Langit mendung Gunung Kawi. Nggih, niki mendung Gunung Kawi. Kutha Ngawi. Wah, iki ku apa lho? Apa Mas? Langit mendung Gunung Kawi kira apa? Gunungnya saiki udan ya. Pesugihan. Sopo kono arek. Pesugihan iku Mas. Kira-kira ya ono ta sing aku tak yo arep. Nah, apa MC-ne sampean ke isu-isune golong-golong iki yo. Mbah lare gitar, Mbah. Dik Peris. Gunung Kawi apa? Aman. Oke, baik. Kutha Kawi, ya. Wah, Hangat sekali. awas. Tak dongana kejebur kali. Ya, Tak jegurno temenan marang ngene ya. ayo monggo dados. Langit mendung Gunung Kawi. Kutha Kawi. Langit mendung gunung Ngawi. Saya laras. Monggo Abah mriki, Mbah.
Duwe lho, sampe tambahin mana no baca ditabung maneh. Nah, lah yang ngono tambah gowanan sampean. Temenan no. Ganti lagune napa? Gelang kalung alah, sampean mbasaken kula ta niki. Mas larang. Mas luarang ya, saiki Mas ngapir 2 juta ya, Mas. Temenan. Iya, aku gak iso tuku tak doli kabeh. Waduh. Gak iso tuku tambah didoli. Karena saya kok nang Mas kok nang tangan. Ya sing sabar rodo. Nah, rondo sini iki lho sembat nang abot-abote nyambut gawe, udan-udan budal. Paling guyur kayak semua. Nggih, monggo, monggo. Saya kerja ning pundi niki? Katosan biyen. Monggo ditabung gelang kalung. Ci, yo, sini.